Nuwun. Iya Mas. Ya, aku tolong sepilno, Mas. Lagi lemarimu sakmene gede niki lemari pirang pintu, tolong sepilno. Iki yo 4 pintu toh. Piye to iki? Oh, 4 pintu geser gitu, Mas. Yo geser. Oh, sing geser iki sing model ngene iki. Iya toh. Iki esane gantung los gamis. Heeh, Oh, iya toh. Heeh. Lah sing iki Iya. samping kene iki ana sasapane full 1 loro 3 Pak. Barangnya jero salus sih. Harus bahane full kayu jati. Nek gak jati gak usah kok tuku. Asli. Asli. Oke. Oh iya. Samping sini, ini ya padha iki ya sap-sapan. Arek request custom sasapan kabeh ya iso Mas tak layani Mas. Wah, niki bahannya apa, Mas? Kayu jati. Nek gak jati piye? Gak usah kok bayar. Omahku adoh iki. Aduh kan ndi? Jawa Timur. Jawa Timurnya gratis ongkir bayar COD Mas. Iki tak Regane piro? 4 juta 200 ae. Wis teko omah. Teko omah. Bayare ning omahe duitku piye? Loh yo,